Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil walidaini ihsana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi alladhina yataqabbalahumul jannata hiyal ma'wa. Amma ba'd. Dewan juri engkang kula hormati, hadirin rahimakumullah. Wonten zaman sakniki, zaman serba canggih teknologi, yaiku era globalisasi, kathah sanget tiang sepah sing didiskriminasi kalih putra putrine nalika sampun sepuh yuswane. Wong tuwa dianggep bolone dhewe, ngantos didadoske budake. Mula wonten pepatah Jawa, kebo nusu gudel, kang artine wong tuwa dianggep bolone dhewe. Mula kula temriki badhe bahas babakan tentang pentingipun birrul walidain. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah dawuh wonten ing Quran surah Al-Isra ayat 23 ingkang uninipun Bismillahirrahmanirrahim. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima. Artosipun, yen salah sijine utawa loro-lorone wis tuwa lan ana panggonan pangopenmu, mongko aja nganti kowe ngomong marang wong loro kuwi lan aja nganti bentak, nanging gunamanen marang wong tuamu kanggo tembung kang alus lan mulya. Para rawuh, saking dawuh Gusti Allah menika sampun jelas bilih kita sedaya dipun tuntut kalih Gusti Allah supados ngomong kalih tiyang sepah kanthi gunaman ingkang sae. Syekh Jalaluddin As-Suyuti pengarang kitab Tafsirul Jalalain niku nafsiri lafat uffin aitabban wa kepehan, nggih punika guneman ingkang saged gelakne atine tiyang sepah. Nah, Syekh Najmuddin Al-Ghaiti pengarang kitab Qissatul Mi'raj niku nyritakake bilih nalika Kanjeng Nabi Muhammad minggah wonten Sidratul Muntaha badhe sowan dhateng Gusti Allah, Kanjeng Nabi mirsani wonten salah setunggalipun tiyang lanang sing teng mriku kerem wonten nure ars. Akhire Kanjeng Nabi tanglet dhateng malaikat, ya malakallah man huwa. Duh malaikate Gusti Allah, sinten to tiyang niku? Malaikat mangsuli, qala hadza rajulun kana fid dunya lisanuhu radbun bi dzikrillahi ta'ala wa qalbuhu mu'allakun bil masajid wa lam yastasibba bil walidayhi qattun. Yaiku wong lanang nalika urip nang alam donya lisane telus diku dzikir marang Gusti Allah, atine temen marang masjid lan ora tau nglarakne atine wong tuwa kanthi babar pisan. Shallu ala Nabi Muhammad. Saking cerita wau wonten hikmah sekedhik ingkang saged kita alap. Nggih punika, nak tiyang niku mboten nglarakne atine tiyang sepah, monggo benjang wonten akhirat Gusti Allah bakal maringi kamulyaan lan maringi kapenaan. Lan kosowalike, nak tiyang niku nglarakne atine tiyang sepah, monggo benjang wonten akhirat Gusti Allah bakal maringi siksa. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nanging wonten tiyang niku ten alam donya sampun paringi siksa, sampun ngrasakne urip sara, ngrasakne urip rapenak mergo takdire Dat Kang Maha Kuwasa. Gara-gara apa?
gara-gara nglarakne atine wong tuwa. Kados dawuh Kanjeng Nabi, isnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya al-baghyu wa uququl walidaini. Wonten tiyang kalih sing siksane dipun timbakake kalih Gusti Allah wonten alam donya, nggih punika wong kang lacut lan wong kang durhaka marang wong tuwa. Para rawuh rahimakumullah. Sak sampune kita semerap bilih kita sedaya niki gersang wonten alam donya kang asri dados manungsa suwiji dipun tuntut kali ilahi Rabbi supados kita sedaya niki bagusi tiyang sopai kula adalah panjenengan sami boseng tasik sugeng utawa madhab ilahi. Mula ayo kita ndongakne tiyang sopai kula adalah panjenengan sami kanthi donga Allahumma ighfir lana dunubana waliwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara walijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat amin. Para rawuh rahimakumullah, saking keterangan ingkang sampun kula sampaiaken saged dipun simpulaken nggih punika ayo kita bagusi tiyang sepah kita ampun ngantos gampang-gampang gawe celo dumateng tiyang sepah kita apa maneh nalika sampun tuwa supaya kita bisa mlebet swarga. Amin Allahumma amin Allahumma. Cekap semanten atur kula mbok bilih anggen kala matur wonten kasar sarung atur kula nyuwun samudra pengaksama dumateng panjenengan sedaya. Mlaku-mlaku ning Surabaya aja lali tuku madu mangsa. Ayo padha bagusi wong tuwa supaya bisa mlebet swarga. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.